A B C D E F G H I J. Junet, Jono, Jiman, Juki, Jien, Jenny, Jati, Sopo ya? J, J. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Ajeng pripun, Mas? Niki Bu mbok ditumbasi tanggalane. Tanggalang nopo to, Mas? Gek entes wae, Mas, nyon tuku tanggalang. Wonge entes kiye lunga? Pacakane ya kaya samang, Mas. Ki nek ra ngandel tanggalane. Niku beda, Bu, mboten rombongane kula. Ah, ra ngandel, mesti kuwe komplotane samang to. Akal-akalane padene men oleh duit juk kon tuku tanggalang. Hooh, ke mesti komplotane peyang. Mau wong ring gonyongke nyo mau tuku tanggalane kene ang. Beda, Bu, niku nek kalih nggon kula, niku mesti bahane tipis nek nggon kula kandil. Nek kandel tipis ki ra ngaruh, Mas. Tanggalang ke isine lak padha kabeh, saka Januari tekak Desember. Beda, Bu, nek nggon kula Januari tekan Desember. Nek sing gojek jenengan niku Januari tekan Oktober. Ah, ndak ho ya sis, ki tanggalane kok saka Januari tekak Oktober. Ora aja ngandel, ndak ono tanggalang saka Januari tekan Oktober. Keke bakule ngapusi. Bakul dobosan ya sis. Wah, di ngapura Mas nyong ora tuku tanggalang ke nyong wis duwe. Tenan, Bu, ajeng boten niki tanggalane langka. Tenan Mas, ngapura ya. Kono didol ring liyane wae. Nggih, Bu, nek ajeng boten, ngapunten nggih ganggu. Duh, kampret gagal.